Assalamualaikum guys, ngebong larang, ngebong ora udan. Lho iki ambruk. Larane sak gunung. Wis ngarit sak Amerika. Gus. Luwe dos. Yo, guys. Petani ulung. Berarti yang best ini. Enggak aja mbok ketoki. Mumpung ora udan. Nyapa kok ngudane udan? Ketak bong dik sore udan terus. Gede nek cerungane nggih, yo. Dak gedang guys sak meneh yo wis 10. Ngomong wis 10. Sesuk dina sesuk ora digawe kematengen. Cowopet lah digenekno mateng. Nganu di pasrah bunder-bunder ngono. Dadine kok kan kuwi Langsung dhuwur kuwi masae. iya lah tapi bunder ngene. Sing Bunter ke apa? dadine kan toplase dhewe kan cilik-cilik. Saya ndelok sampean. Heh? Saya ndelok ora. Gak. Ngalah masak sak mono. Kok kon nyewangi koyo ora iso dhewe. Nyenyek. Ya lek ngono ya iso lah.
Duh. Singit kengko ora dentas. Anda kete isuk mas tak sapu. Kadang nyapu ping 5. Wah, sukete duwi lho kaya ngono. Iki jamune wah guys, tak brongsong. Wis gedhi lek kembrongsong. Brongsong apik kembang brongsong sitok. Bala dhuwur lah. Ora enak. Ngrene. Ya piye carane munggah kene iso. Kuwi tak brong apa dipangan algah ya kuwi? Lek sering diobong-obong ngene iki ya gak. Jadi sopok iki sering tau ngomong foto wae. Ih, gembel guys. Tak dhuwur-dhuwur kan wah keh. 24 jam orang mandat-mandat ya mbok. Iki wae gak ketok. Wae. Wah keh dhuwur-dhuwur. Iki delok niki Pak ya sak ngono lho, wampal lho. Karo gampang kok. Iki wis gogrok-gogrok. Dungae lho pang ora wae. Urung. Pentile akeh iki. Ingatan? Buka singetan. Singetan urung gelem. Tapi wis tuwa lho Pak. Kok nek berangsang buah. Sampean Lho ikan. Nek wong ngomongane. Nek wong ngomongane kon berangsang buah ora. Ndang tuku, hah? Ada 5 dapat 2 pasang. Ndang delok. Ya tuku wae. Sendal wong wedok. Ya paling lara kok digawe. Delok ana tuku apa ora? Kelek. 35 dapat 2 pasang. Lek kok ora mandek ngono? Mau mandek. Jare kuwi mbok kethoki. Tak wangi. Ngono ae sing direwangi. Longkot lah. Ora gelem mlaku rene ya. Delok. Tak mlaku rene aku ndelok. Oh, kayune garing-garing. Dibongane. Ora ngerti lek omah jero kene akeh ya. Aku tak tuku apa jenenge? Bihun sing cilik ae ya. Sing aman kok enak biasane enak ning warung. Di
lawan bumbu. Hah? Tahu bumbu. Iya sing gak tahu bumbu. Cilik-cilik kae. Iya sing kaya 2.500 apa 3.000 ngono lho. Sitok ae tuku. lah ya sitok. Aku tahu tuku ning gone Lexor. Lek ora enak ya terpaksa sing jagung. Ya wis. Sik gas aku tak tuku mie digawe ketoprak engko.